Ingkang pungkasan genduk Umi Hafifah mitin saking Ponorogo Pulung. Riyen nalika isih sinden cilik walah tenan. Wis angger Umi, ayo Nduk, berdiri Nduk. Terus Mas Jombang ku tak tang penonton suk mulih kabeh. Mboten kok mulih mboten do nyedak Umi. Terus apa wijene serigala kidul desa. Terus jerangkong metu kabeh. Nah, zaman semanten gandeng sak menika sampun kasepuhan. Mila nggih. Nah, ya nembang sik urung nembang ket sore. Kaya apa. So, nah, tanggal 17 nang Sidoarjo. Nah, iki. Rada gleleng sithik iki. Ayo. Mas Anu kancane rame karepe piye kok sepi. Ayo. Triwikrama aku. Ayo. 17 teng hari jadi Sidoarjo 28 menika wonten SMA Babatan Ponorogo 29 bobok manis wis apa-apa nggih nrimo ing pandum sing jenenge rejeki nek sangkan paran Nduk nembang Nduk kowe iki nembang apa Nduk nderek Pak nderek nggih iya anu aku kangen sampe nembang Putri Gunung nah Putri Gunung sak bawane ya timik-timik mbrangkang maju ning arep kono iki wis aku lagi sik golek ide-ide Umi iki ben viral neh gawe materi apa Pak musik golek-golek lho wis ketemu woh tenan sampean ning Kuntadi Channel langsung melejit viral meneh dengan kewirangan ayo ampun Pak ampun ya Nduk ayo ampun bawane ki apa Nduk aku nganti lali sing gaweke malah bawane Kinanti sing ngene Mbah Mantep niku lho. Nggih, Kinanti bener. Ya coba kaya apa. Men disimak karo Mas Rajamala mengko. Nah, rajake kurang becik aja kaget nganti bandem pipa. Ayo. Nano. Uripku kulite niku umi asline mbiyen mboten kuning, wireng begisik niku rambuté abang tur ya gudiken. Ning sakmenika gandeng pun teng Solo niku sabane teng Melisa sekrap. Nggih, mula dadi ngoten niku. Lho. Paitanku mung katresnan nanging Kang Mas Jokuwatir ra bakal ndika kuciwa gandeng tresno kelawan Umi nggih nyuwun tulung ben krasa kronconge Mas Edi ayo Mas mang tumpangke pundak jenengan rebabe piul Mas.
babar pisan mboten ndugamana bilih dalu menika ugi dipun monitor dipun pirsani kalian pepunden kula ing Sumber Lawang. Yang sabar. Wah, sungkem kula yang sabar matur nuwun kepareng-paring semangat dumateng ingkang putra. Ya, Nduk. Apa kowe ra kelingan ngaturaken sugeng kondur Pak Sudir sekalian Ibu. Matur nuwun sampun nenggani ingkang putra. Matur nuwun Gendhomi, jan luar biasa. Kaya apa? Iki ana wah iki kok diajeng iki. Sakitnya tuh di sini. Wah. Matur nuwun Pak Petruk saking Kanemen. Wih, siap nggih. Bukesi dhisik. Ayo Bu. Lho niki anak kula Wanda kalih Birgita dereng. Kula kan kasepuhan nek wau pun. Iya disepuhke pancen. Iya. Engko tak kaya wektu dhewe aja kuwatir. Jare seru banget iki apa to mau? Kok seru meni apa mau? Seru banget iki apa to? Seru ngapa? Lah mau lah awake dhewe pacaran seru banget mau lho. Selen bae kupinge ora. Paru-paru. Nah iya. Gandeng niku karyane Mbah Sukron mara sepun jenengan, lek sing nembang jenengan monggo mesti pas. Wah. Ngene jane nyawang sik terus nunjuk sinden, pas mangan aja kok tunjuk kuwi lho. Mesakne iki lambene iki lho. Ha iya wis ora apa-apa. Pancen kudune nggen limbukan aja mangan. Mangane pas goro-goro. Padha no ora. Nggen perang utawa nggen cerita dahar. Lek nggen limbukan goro-goro lampune padang, fokusi penonton teng nggen sinden aja dahar. Yo, Bukesi. Wiwitane Ayo maju. Ya. Berangkang. Berangkang. Kala ning omah kae. Ha iya. Amung berangkang konangan rambu melu berangkang e. Ayo. Apa to, Bu? Ngata ta ibu tak. Ayo. Ayo. Wis tuwek ora main ya, Pak. Ra main dosa main iki. Ayo. Konangan polisi iki lho. Jangan kok guyu napa, Pak? Ngertos to, Pak? Iki lho Pak sing kalian iki lho guyu awake dhewe. Lho, sing jenenge piyai sepuh iki lek apa nggatekke banyulan ora remen sing basane cethong lega terus sokmol. Kuwi jenenge ora seneng. Nek senengane mesti di semu ngene iki. Medang miring nyampar pikulih nyinggol-nyinggol ning ora diplakne langsung di kuwi ngono mboten kersa lek piyai sepuh mung diserempetke ngono wis do preso. Ha iya. Mesti tak gumujeng arek je. Ayo. Yuk. anderek sang beke priya bekas kang olah budaya Lho wektu longgar Mas Daryanto wis nyiapke nggih bedol kayon sing lagi hit. Nah. Wis tak tokoke kayon Cirebon kok. Ha iya, Kita loro latihan ning studio. Heeh, studio nggene latihan nggih ngopo lho. Saiki dadi rumah hantu. Masa ora tau diambah kok. Hantune jenenge sapa? Glonder. Malah ngoten apa. Ya, Bu. sowan menyang
dhuwur, Bu. Nano selendang naeni Mas Ujar iki yo ngraupi wayang semene iki ya. Tak wangi no mesake lek dhewe. Kae lho Bilawa kae mulas aku kae, gelokno lek Bilawa. Tulisane 2002. Mulas aku kae. Aku ning aku ngireng tok mekan. Ngireng. Ha iya. Mas Daryanto enek. Rambu ayo. Ya Bu. Ngaturaken panuwun dumateng para pamirsa ingkang pun meh jam 3 niki tasik wah kepareng nenggani tasik kathah menika bapak-bapak, ibu-ibu ingkang kudungan kalih dahar kacang. Ajeng nembang mriki pripun Bu duet kalih kula? Bu, jenengane duwe kacang dhewe dahar kacang lho. Ngene. Iso wae deh. Lah, Pak mesti preso banyolan model ngene mesti preso. Ayo. Teng mrika bapak-bapak matur suwun mugi-mugi panjenengan ingkang mirsani wayang ngantos tancep kayon kula dongak-dongakaken panjang umur lan rezekinipun kathah. Amin. Mengke menawi bibar gara-gara menika kondur kula dongak-dongakaken tambah anakipun. Iya. Aja sepuh ndak bentoyong. Tambah putune. Nggih. Ya. Kayak ngawi ramah ngono kuwi. Nggih, matur suwun Pak. Asmane sinten panjenengan sing tepok tangan ijen wau, Pak? Lho kok isin to? Jenengan yo diaturi yo. Asmane sinten, Pak? Kersa rokok, Pak. Nyaluk dalange lho. Pasti apa duwe wong biasane ngerokok malah tawa rokok. Lho bapake preso ngono kuwi. Aja ngono. Kae laku gumun nenek Piyayi Putri tur yo sik enom kaya kersa mirsani wayang mbake sing kaose ijo lho, walah. Burine ngono kuwi lho. Wah, Mbak matur nuwun, Mbak, tegese ada generasi nom-noman sing kersa mirsani wayang tur nganti jam meh jam 3 ya. Ayo, matur nuwun, Mbak, nggih. Dalang ki to, anggere nyawang kiwa tengen sret enek penonton ayu kok ya ngerti lho. Mripate ki ya awas timen lek enek wong ayu. Lah iki apresiasi kok Bu Kesi ora perkara ayu no mboten apresiasi. Mergo sing jenenge tontonan lek ora ditonton ya muspra tanpa guna. Betul. Lek Piyayi sepuh, Piyayi kakung mirsani wayang lumrah. Piyayi Putri tur sik enom kok mirsani wayang. Wah, mesti panjenengane batin, wah iki calone Agustus tak tanggap. Oh ya iki. Wes niku. Ya Bu. Angung ngerum marang Mbakmu to ndak? Mbakmu kandung? Oh ndak. Ponakan. Oh, Mbak Ya Ewanda. ampun kok ayu mbakmu sih an. Wis malah tekan dindi to iki, Gong. Ngisin-ngisini kok. Nang kampus digugu karo mahasiswa nang kene ting Celebu. Apa sapa mong digugu, ora digugu saiki aku. Ayo ndak maju. Ngotot tak ora gelem. Ayo. Angung krom marang bendara. Kuwi pengrawit iki tak ate lek kali Pak Heru akhire jam 8 no. Iso, jam langsung terus langsung
Udah langsung jarian. Nek sing perintah aku, ayo Bang. Ayo Bang, nendi. Sing demung lho. Ayo Bang, nendi. Aseme ora. Yo. Tiasu Lestya pijar ngincangake alis. Piye bareng Pakmu nggawe pipa piye? Oh. Srek kon dhuwur sik. Kok pipane cilik to, Pak? Kok Cilik. pendek, ge cilik. Cilik tapi atos iki ora. Iya, pipa ya atos adate ning dawa lho, Pak. Eh? Adate pipane iki dawa, gedhi. Iya kok tak gone mak erot engko. Ayo. Apa Pipa to? ning mak erot kuwi omong apa to, Bang ora. Terus ayo. Sapa sing ngomong cilik Ambo cendhek ini sapa? bantre rampas pipane gedhe ora. Kaya ngene Kang Raja Mula kalau dawa, Pak. Aku wis pesen kok. Kancaku Lampung ana Metro ana Dedi. Gane sak cempolo so aku ngene iki lho. Ayo, ayo. Pas. Sinden kleru labder. Mangkis. Terus ayo. Terus tresno sesi demam. Luwih becik patenan timbang wit pisan. Liwat kincange alismu kuasa mangka kowe bocah gunung senadyan bocah gunung kaduga anjrimpo jiwa ragaku kakurung kehormatan mamprung rubuh ngarepi jo. Iki anakmu lanang si Rinta jarean nusul lho. Nggih, wau pun SMS. Nggih. Jenengan diaturi pinarak. Esuk-esuk ya. Mampir gak? Mampir Siap. labuh karo sampean bola tenan. Nggih.
Lho saurunge Yuda generasi pertama Rintal mbiyen. Padha lemune ya padha turu. Sakniki laris lho Mas Rintan niku. Alhamdulillah nggih dadi Dados MC. MC. Nggih. Sesuk mampir. Ayo. Pokoknya kudu siapke jangan lombok ijo, tempe. Ah mencret kowe engko malah ora. Wingi cepake novel akhir yo. Seminggu mencret. Seminggu ayo. Yo. Urip ana kutha gedhe Terima kasih dumateng Ibu Sukesi Rahayu ingkang sampun kepareng ngaturaken sesideman. Nggih. Yo saiki genti pir kita. Nah, engko men dikancani Mbak Wanda. Ayo. Ya kur ya nangis sajroning atiku. Ayo nyandi. Lah aku ora gelem doan. Pak Heru yo siap. Ayo disupporti kok ya. Terima kasih. Nggih. Sik tak wacane ya, Nduk Wanda. Kaya wis gelem joget barang saiki ndak awakmu? Wadate kaya cagak listrik meneng Dek. Saiki mesti nyetel YouTube. Apa kuwi jenenge ninggal katresnan nang jero kamar kuwancing joget dhewe. Kaya ngono, Mas. Arep kaca syuting delok. Ah ngono ta, Ndak? Ndak? Nggih, Pak, belajar, Pak. Ayo belajar apa? Kersane boten bagong kok. Kersane boten bagong. Bagonge piye? Ngoten niku lho. Lah niku. Dompo to? Nggih. Oh, alah. Ngono janjane apa mau ditekuni tenan iso dadi kas lho dompo iki. Apik lho. Dadi ciri khasnya iku lho sinden dompo. Ora apa-apa, ngono wis ora apa-apa. Penting ngono penting pede. Dadi saya harapkan semua punya kas masing-masing kalian. Mbak Birgita iki pancen piyaine centil ngono nganggere sirahe gal-gel ngono lah. Napa nggih to, Pak? Oh, tenan kaya jam bayi lho, tek. Jam bayi. Sampeyan apik lek ngono kuwi. Ayo. Nek Mbak Birgita pancen pawakan-pawakan sembodro. Ayo. Nah, dadi kancane kok mae kobongan liyane. Kobong. Dek mung kobong. Pamane dadi komandan upacara liyane. Grok. Bandha merah putih. Grok. Mbak Wanda ya Kemada sang merah putih. Ngono kuwi. Mergo ya halus. Ngono kuwi dadi lek iso duwe karakter dhewe-dhewe men engko iso menjelo dhewe-dhewe, duwe penggemar dhewe-dhewe. Upamane nang Ngawi terus enek sepanduk penonton teko Wanda Lover. Lho, kaya ngono ora elok ndak? Ayo. Piye ngono e? Mongko ning omah ya genekno po. Ayo. Jos. Nggih. Ki ana WA meneh. Asalamualaikum. Nggih, Waalaikumsalam. Sugeng dalu Pak Dalang saya tadi kula Giono wingking saking Kabupaten Sukoharjo badhe nyuwun lagu Gubuk Asmara. Nggih. Sedanten para pamirsa katuran pinarak ingkang prayogi mugi pinaringan kesehatan sedanten. Amin. Wassalam. Milih ndi antarane Lewung mau ana to karo Gubuk Asmara? Lewung mawon, Pak, kadung pelok. Wah, kadung pelok wae ya. Lewung mawon. Ya, coba kaya apa diaturake Mbak Wanda karo Mbak Birgita Ayu. Kediri bersama Ngawi. Ayo, coba. Mangga, Ca, langsung kemawon. Tetos.
Terima kasih.